sok ngono kuwi, Mas. Apane? Sok mlenjani ngono kuwi, wong wis kencan lho. Piye? Jenenge menungso kuwi ya ora luput saka salah lan kleru. Dadi wedene ana kendala-kendalan ya aja kurang pangapurane. Oh, lan jenengan kok salah kok terus? Kae kilap. Iya. Ora kilap. Aja cedak-cedak, engko dipratelin kok kembangnya. Gak. Gak. Janjane kowe ning Primavera karo Pandoyo iki wis kondang kok. Iya kok, Mas. Sak paket. Sak paket ya. Wah, iki wis kondang malang melintang dari Sabang sampai Merauke sudah mengakui. Alah, aja lebay ngono kuwi. Ora kok lebay. Lah piye? Kenyataan. Amin. Oh, lho saka Papua, Sulawesi. Heeh. Toli-toli. Toli-toli. Heeh. Maluku. Maluku. Kabeh wis mengakui. Duh, pokoke. Yuk. Kelat tutup ki, Mas Sambo. Tutup, selang kabar. Janjane kowe.